ببركة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والشكر لله وعلى نعمة الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله. أما بعد فلا حول ولا قوة إلا بالله. Masyaallah hadirin dan hadirat rahimakumullah. Usikum wa nafsi bittaqwa faqad fazal muttaqun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa astaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri minal qawl bil ghudwi wal asal wa la takun minal ghafilin. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assaltukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan wa dafa'tu ankum as-su'a wal azabi alfi la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Terima kasih. Sebelumnya mohon maaf mengaturkan salam dari Mbah Yai untuk kita semua yang ada di sini. Kalau aturakan di qauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha Allah mohon ya. Karena Mbah Yai lagi ada acara, gak bisa diwakilkan. Dawi kula kanggen priti. Ya, bukatan bosen ya di ngapura bae lah. Wan maning ngono ya. Ngeten. Sedurunge akeh-akeh iki. Niate kula daniku ngaji. Nggih. Aja geser niat. Niate ngaji. Aja luru paham. Nggih. Kok nek niate ngaji sampean pengen paham, kok ning tengah dalan ora paham-paham, mutung mungkes. Kok niate pengen paham. Ngaji niate pengen ngerti. Ora lamun ra ngerti-ngerti, ora sida ngaji. Nggih. Ngaji luru pinter, mun ora pinter-pinter, emang ngaji. Kanggo apa ngaji? Ora mudeng, ora pinter, ora paham. Tak ketampi maksudnya, tapi minimal nggih tambahati kan ana 5. Terus betul apal kabeh to, maca Quran semaknane batik ora bisa, siji ora bisa, lamun bisa ya ora kiyeng, lamun kiyeng ora ngerti maknane. Sing ngerti maknane ora bisa nglakoni. Sangel to wis. Jadi tambah ati kang nomor 1 ilang ngono bae lah. Lu jare tambah ati nomor 1 maca Quran semak. Nah, nih. Kuwi nek umum nggih. Nek rada minggu sini jane kaping pisan maca ati sak rasane mapas dene. Maca ati rasane nek maca Quran samanane iki pengalaman kula nih ngaji mutar-muter pokoke anggere duwe rabi, duwe laki, duwe anak akeh sing ora kiyeng daripada kiyeng. Jadi makane ben keluargane jane sing kiyeng ngaji pondok nanam lak ngaji. Lah enake ngeten, enake duwe anak ngaji ngeten. Kullu amalin
Niki sing kandha Hasan Basri. Solihin ya'maluhul waladu yuhmalu thawabuhu li abawaihi. Enake ngono. Napa? Setiap amal kang bagus, amal soleh bagus sing dilakoni anak, yuhmalu thawabuhu li abawaihi. Ganjaran amal soleh sing dilakoni anak niku digawa, dianterna, disodorna, dipahne ning wong tua. Enak mboten? Enak. Paham maksudnya? Nomor loro, dikir wengi kang suwe ora kuat. Nggih. Lah kula jane nomor 1 wis geser kok niku. Jane pujiane apal balane nggih. Kaping pisan maca Quran sama, tapi mboten kaping pisan buka HP sak WhatsApp. Niki tenan lho, niki salah niki aja nesu, mboten nesu. Luwih sregep buka Quran karo buka HP. Ya wis aku to. Lah ya padha kula berarti ngoten. Luwih kiyeng ndi nyekel HP karo nyekel Quran? Iya. Tangi turu sing digoleki. Ya bener. Update status. Mapan turu sing digoleki HP. Lagi mangan sing digoleki. Kondangan sing goleki. Ngaji sing dicekel sampai arep mangan iki lho. Sing digoleki HP sik. Mangan lur. Nah, mangane durung padahal iki. Kayak iki guyon aja nesu lho iki guyon. Niku tenan. Berarti jujur mawon nggih. Maca Quran semaknane wis ora, ngoten bae nggih. Wis. Nomor loro. Kaping pindho weteng kudu ingkang luwe. Kayane ya ora kiyeng maning. Mergo nek wetenge kemponge lemes dedes, gah ngelih wegah. Akhire tambah ati sing nomor loro weteng kudu ingkang luwe. Akhirnya ganti niku, kaping pindho makan akeh sak wareke. Sing bener kuwi. Nomor 3. Nggih. Napa? Napa nomor 3? Ya kuwi mau dikir wengi ingkang suwe. Ora. Nomor 4, salat wengi lako ora kok. Mending turu. Kaping 4 ngopi wengi sak kancane lah. Ya ora apa-apa, ora entuk, ora dosa ngopi. Ngopi ye. Sing nomor 5 wong kang soleh kumpulana. Jadi ulah jenengan ngaji ki niate kumpul wong soleh. Nggih. Saged niate ngaji kumpul karo wong, minimal pas ngaji pikiran ati ki rada adem. Ya senajan peragam ngaji putek maning aku wis ajen cerita wis. Sing penting pas ngaji pikiran atine adem. Saged tapi makane semakin sering jenengan ngaji, semakin jenengan sering kumpul wong soleh, atine lak cepet waras. Nggih. Lah biasane nembe arep waras. Durung waras nemen ngono. Bedal maning, akhirnya penyakit lawase umat maning kan. Paham nggih? Saya ulangi. Paling suwe niku 40 dina. Aja sampai ati ora krungu tutur agama. Lah ahad wage tekan ahad wage. Nggih. Iku 35 dina ning eretan. Ning Bugis Rebu Pon tekan Rebu Pon. Kemis wage, nggih. Niku 35 dina. Diulang nggih. Aja kelewat 40 dina. Nek kelewat 40 dina
ora krungu tutur agama, kuatine atos. Saged tampi. Semoga ridha Allah ya. Niki deres mawon setitik